Februari tak spesiali kangen yo. Selamat sore kanggo Mama Minta, kanggo Mama Aira yo. Nyapa to, Ma? Mama Papa Dia, Mama Papa Raka. Kerasane kangen kari keseron saat kacing ono ri goreng kini kita biare ri goreng kono ojo lali isun hang riko tinggal no gancang ngomole ketemu yon keloron podo senengi apa temoto sing bisa turu kepikir iku seger taring kono spesial kanggo sahabat-sahabat dulur kabeh biain yang tidak jauh di sana ya. Salam rindu kangen, kangen rindu ya Mas Felix. Oh, buat obat-obat kangen yo. Isun seru kangen nih
Terima kasih.